Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulurku, ketemu maneh ono ing channel ngobrol bareng Mbah Darmo. Hari ini saya ada di Dusun Paron Agung Arjo Wilangun. Mau istilahnya mengikuti jejak-jejak leluhur, yaitu ada namanya lingga. Lingga ini adalah sebagai wujud atau sebagai bukti tempat patok air Arjo Wilangun. Kepingin roh dulur, yuk tetap ikuti channel saya ngobrol bareng Mbah Darmo. Assalamualaikum dulur, di tengahnya malam hari ini, malam yang sunyi, kita ada di suatu tempat ya, di pemakaman. Ini pemakamannya, dan kita hari ini akan menguak suatu sejarah di tengah-tengah pemakaman umum kuno. Ini di sini ada lingga peninggalan era Singosari kalau nggak salah. Ini juga kalau kita ceritakan namanya cerita, sak cerit pokok eroto. Ya, suatu kebenaran itu yang tahu hanya milik pencipta. Jadi kita sebagai manusia cuma kalau ingin tahu bedah dulur dudah ya. Ini tengah malam ini saya akan berusaha mencari suatu cerita sejarah. Sopo wongi sing ora lali sejarah iku bakale uripe mesti mbruah-mbruah akhirnya jadi dulur. Yuk, kepingin roh, satu persatu kita sepilkan dan kita ngobrol bareng Mbah Darmo. Oke dulurku, di sini ada salah satu ruang atau tempat. Ini termasuk masuk dalam kategori purbakala, peninggalan yang dilestarikan. Kita bisa masuk di sini yang disebut namanya lingga. Lek lingga yoni berarti ono dawa, ono sing sigar. Nah, kalau ini namanya lingga. Kita masuk dulu, mau ketemu dengan para sesepuh. Sesepuh itu jelas orangnya sudah sepuh, ini brengos, dan juga cemoro sewu atau rambutnya itu ada yang banyak putih-putih. Kalau nggak putih itu pasti disemir dulur. Oke dulur, kita coba satu persatu dulu. Teng ding teng. Ya, gitu dulur. Ada namanya kendi. Engkau diceritakno ku wakeh dulur kendi. Ono cawisan suruh temurose lengkap lak sanu panggulai sak panunggale ini wis pokoke. Iku kok urusane wong sing tuwa-tuwa dulur. Aku iku duk wong tua, aku wong tewur. Oke dulur, tak lanjut dulu dulur. Oke bolo, nah, kepingin roh ceritane ada namanya lingga. Ayo eling ambek keluarga, cekak lali. Lah aku wong gendeng tapi ora edan. Ngono dulur. Kita ketemu dengan namanya Mbah Prayit. Nah, sama Mbah Bimo. Untuk kuku Bimo. Oke dulur. Kita tak takon-takon dulu. Assalamualaikum Mbah Prayit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Rayu Mbah Bimo. Oh, aduh. Alhamdulillah rayu. Soro ayu, wong ayu melok aku. Ngono. Wayu tok ya repot ya. Mbah Prayit. Nun sewu. Saya ini dari istilahnya penelusur menapak jejak-jejak leluhur ngobrol bareng Ki Darmo. Nah, nggih kula niki jenenge Ki Darmo. Darmo iku apik, mung pisan ae aja celuk pindho. Lek celuk pindho dadi modar. Nggih. Mbah Prayit, niki dari dua narasumber, ada Mbah Prayit juga ada namanya Mbah Bimo. Nanti saling menjawab. Istilahnya ilmu gathuk, ilmu matuk nggih, Mbah. Dadi istilah cerita miturut sejarah peninggalan dari leluhur, mulai istilahnya Mbah Buyut, Canggah, napa malih Wareng nggih. Marun apa? Adeg-adeg.
Udek-udek gantung sewur. Lek citakno turun ana 17 tapi ya lali kon rek. Heeh. Nggih. Mbah, nun sewu Mbah niki sing disebut niki kan lek kula wasna niki diarani lingga tapi lek lho kula wasna koyo meh koyo makuta nggih. Koyo makuta kopluk dawa iya. Kopluk dhuwur. Niki critane napa? Ditemokno yok napa? Lek miturut cerita niku tinggalane dari dinasti siapa? Monggo tiang kalih dicitakan monggo saling mengisi, melengkapi. Ini kula nggih namung sak gaduke kula tasih panjene nek sejarah niki sing pun mumpuni nek mriki sesepuh nggih Mbak Ji ya. Sing anu sejarah. Istilah ahli sejarah sing mangerteni. Sing buku lho. Oh, tanggal uji. Kula nggih namung siji loro lan iki asale saking Pulo Kalibrantas ingin dirose ngoten. Pulo Kalibrantas. Oh. Papan panggonane Pulo Kalibrantas itu pundi, Pak? Saklanipun Bengkok. Nggih daerah Arjowilangun mriki. Sak ngandhape jembatan Beli. Termasuk Arjowilangun ya. Nggih, sudah masuk perbatasan. Nggih. Perbatasan Karangkates antarane. Nggih. Kali-kali. Karo Togaje antarane barisan. Kok barisan maksudnya. Nggih. Nah niki asale saking pulo. Nek sing ngene dibeto mriki iki ditarik kebun apa sapi napa kuat Bolong pasang. kuat juga mriki esuke wangsul malih. Padahal nggih nun sewu. Wujudnipun bebasan bayi ini wau istilahnya bayi umur 5 tahun kekeden. Niki ditarik kali kebo. Bolong pasang. Wah. Singan garek mboten enten bulldozer nggih. Nggih. Jaman singen. Kebo 8 pasang dulur. Berarti 8 pasang iku 18. 16 nggih. 16. Pasang loro. Nggih, 16. Pripun? Urun dibeto mriki malih cek dibeto kalih Mbok Rondo Wuto kalih dijogeti. Digendong. Mbok Rondo Wuto sing gak ketok Nggih. kali dijogeti digendong. Nggih digendong kalih joget. Ngantos mriki. Gelem digendong Mbok Rondo. Nggih. Kali joget-joget anjok mriki. Nggih, nek jenenge niku sik asline Mbah Tun, tapi Tun Mbah Sariatun. Oh, Mbah Sariatun. Digendong Rondo Muto. Sing penting Mbah Tun. Kali jogeti. Mulane Arjowilangun niku senengane tayuban. Menawi niku asale niku. Nggih, titi critane. Nggih. Digendong mbek jogeti saged diputar mriki. Mboten cita ringkase nggih. Nggih, dados ngoten niku. Nggih. Dados rikala rumiyin niku dawuhe para sepuh, para mbah-mbah rimin kados ngoten niku. Dados papan dununge paron niku rumiyin wonten ing pulo mriku. Papan dununge pulo niku sak ngisore jembatan Beli. Sak kulon jembatan Beli niku wonten pulo. Niku senajan tok banjir mboten nate king banjir. Wonten Tengah Brantas. tengah kali Brantas niku. Enten pulo. Nggih. Dadi Pulo cilik. Oh. Ndek. tapi ya tau kena gak ilang nggih. Banjir. Oh, mangan diceluk Pulau Brantas berarti tengah Brantas ada tempat ada pulau. Cilik lah wis. Ono tegalan, ono bukit cara. Terus kados ditembak kala wau rumiyin ate nggih napa nek biyen ngarani mripeni. Lan maring sasmita dumateng sesepuh kang wonten mriki badhe pindah wonten Arjowilangun nanging nggih kala wau. Nggih. Dan digeret kebo pasang ning Balik. iki ning enjinge wangsul malih menika. Terus paring sasmita malih kersa wonten mriki menawi dipun gendong Mbok Rondo Wuto kalih jejogetan dipun gendong lampah lampah menika. Ning taunipun mboten mangertos nika. Nggih, sejarah critanipun. Terus rumiyin kan iki tahun 95 niku nggih nate kadosan
niki paron iki nami paron jane lingga ya lek nanti iki wong kesuwur jenenge niku paron. Paron. Nah, niku tahun 1995 waca iki kali kadang-kadang dhewe Sing gak remen lah wis. Nggih, mboten sarujuk babagan paron. Nah, proses sini sang ngriku niku dadamel musrik kan ngaten nggih. Nah, tapi sing ngeceli niku enten atawis piantun 7 sing 6 sedo sedaya. Nah, sing tunggal niku akhirnya lara pikir alias gendeng. Nggih. Ning Gendeng edan. sedo. Dan niku terus ing mriki klebet dusun sepuh amargi bersih desa mawon pun ambal ping 192. Dan dados sing kedah Karawang rumiyin sakderengipun lumebet wonten Arja Wilangun menika bapakipun mulai Tugurejo ngantos Sumber Manying Kulon sak Pengalor ngantos Sukanala Mlayu Milen. Nah niku terus jujuke wonten Gunung Selo Ayu Pogaji. Blitar niku. Nah nggih, niku termasuk lalatan Blitar niku dan perbatasan Malang Blitar. Dan nyabrang niku tumuju wonten Gunung Burit menika Kabupaten Pertama. Nah niku ngawontenaken desa nami Desa Ngandong. Sakniki tasih petilasane wonten, desane wonten. Ning bukti otentik sing jelas nalika wonten makam umum. Lajeng pindah wonten Burit niku Kabupaten Pertama. Dados Arja Wilangun niku dumadi saking gangsal dukuh ingkang sepisan duren, ingkang angka panglile, ingkang angka 3 barisan, ingkang angka sekawan lo dalem, ingkang angka gangsal lo dekol. Dan terus biar Arja Wilangun menika. Terus Arja Wilangun itu perbedaannya hampir 1 kecamatan untuk di daerah yang lain. Nah, wonten iki tiap tahun wonten Arja Wilangun niku wonten bersih desa. Bersih desa menika sampun lumampah ping 190. Terus mangke nek pengin pirsa mangke monggo lumampah ing bersih desa wulan Sela dinane Jumat Pahing wonten ing Arja Wilangun mesti ngawontenaken bersih desa. Nika nggih wonten karak-karakan dipun arak niku keseniane mbae gangsal macem niku untutanipun tahun-tahun kedah tetep mboten parang dipun wahi. Sing ajeng jaran degling kedah jaran degling lah sak dipun. Lek sing kesenian itu lek tamu-tamu panjang puyung monggo-monggo, tapi lek untuk kesenian yang 5 ini jak boleh urutannya dipindah-pindah ataupun Jaran degling. Niku yen apa jaran degling napa? Itu jaranan degling lah. Jaran kepang napa jaran? Kepang. Oh, sing gede tak kula nedina itu tak dung dengkling tak dengkling. Termasuk ada Sukoco Sukeci. Jadi di Arja Wilangun itu ada ikon yang namanya Sukoco Sukeci. Ini nggih sakral. Dan nggih rumiyin Sukoco Sukeci niku lare kembar Dampit ingkang asale saking Beglen Ngayogyakarta. Perbatasan Solo dan Ngayogyakarta itu Beglen. Daerah Wonogiri lah yang jelas. Dari sana. Nah, waktu itu kembar Dampit tapi lanang wadon kepengin dirabekne padahal kuwi tunggal kandung. Niku mboten asal iki. Pun mboten pareng, akhire sing sukacane ditendung minggat. Akhire minggat jumujuk wonten Eyang Jogo Kesamben. Nah, lajeng sak sampunipun Sukeci ngertos, akhire Sukeci nyusul. Nah, wonten Eyang Jogo nyuwun dipun dapaken, Eyang Jogo matur, "Dudu aku sing poso ndawuhne sliramu, awakmu nurut Kali Brantas iki. Engko yen nek gumuk ning pinggir Kali Brantas ya kono babatan anyar sing iso ndawuhne sliramu." Nggih menika yang tenang Kartowijaya menika. Oh. Padha ngantos sak mangke tiap bersih desa niku mbangun nikah Sukoco Sukeci niku. Akhirnya didhauke. Jadi yang Demang sanggup ndhawuhke Sukoco Sukeci sauger saben taun dibangun nikah. Ana syarat lan prasarananipun. Syarat lan saringat nggih. ngono. Nah, mila ngantos sak mangke
wonten Arja Wilangun mboten saged ninggalaken bersih desa menika. Nika masyarakat Arja Wilangun menawi mboten wonten bersih desa malah geger. Dan lagi terus bersih desa niku rakyat Arja Wilangun untuk biaya masyarakat Arja Wilangun urunan. Nggih. Swadaya. Kewajibane. Niki nggih nun sewu niki Arja Wilangun Kalipare. Niki kata tiang istilahnya pun tiang Jawi pribumi napa kata tiang Medunten. Nah, sebagian ada Nggih. Medunten nggih, namun sekedhik sanget. Nggih. Niku wonten daerah Kedung Dampar. Kawasan Dukuh Barisan. Wonten Tapi nggih. disebut Kedung Dampar. Tapi sampika mun kathah Jawane. Jawine pun. Nggih, tasih wonten Madurane namung sekedhik-sekedhik. Nggih, selain 20% tapi ten ngoten nggih. Betul, Berarti boten, mboten ngoten nggih. tidak ada. Malah yang jalan niki Arja Wilangun iki kathah nggih tiang pribumi, selain wong Jawa nggih kathah nggih. Wong Jawa kathah Nggih, pribumi. nggih, nggih. Mulane wonten Arja Wilangun sauger bersih desa niku dawontenan upacara sakral. Nggih. Enten niku. Terus niku sing disebut besane mbae. Enten terus saderengipun upacara sakral nggih kira pusaka. Wiwit saking Patenggan wonten sanggar Eyang Demang Mertawijaya dipun arak dumateng Bali Desa. Eyang Demang Mertawijaya. Mertawijaya. Enten. Lah menika nggih wonten gendhingipun. Lah gendhingipun nggih wonten parangipun damel sembrono. Niku gladen mawon menawi badhe ngawontenaken bersih desa. Gendhing-gendhinge parangipun damel gladi. Ora kena biasa ndak boleh. Ngaten menika. Modele kaya ten kraton tari bedayan, gendhing Nggih, bedayan. sami kados ngaten. Ngaten amargi Eyang Demang Mertawijaya menika ugi saking kraton. Nggih. Ngaten. Apakah Eyang Demang Mertawijaya saged dipun sak mangke, mangke sanes wedal ingkang baku menika kala wau sambung rapetipun kalih paron menika. Lah kenging napa to diarani paron? Lah paron itu ada dua versi, nggih. Nah, paron niku tegese ten iki enten ingkang mastani parowan. Tegese wonten ing iki menawi tiyang ingkang mirsani paron niki kanthi permati niku wonten huruf niku kalih, nggih. Siji huruf Jawa, siji huruf Arab. Siji huruf Ho, sijine huruf Alif. Nggih. Niku versi yang pertama. Versi yang kedua, paron itu sebuah benda untuk menempa alat-alat pertanian, itu namanya paron. Itu berampene pandai, jelas ya, pandai besi. Tapi paron yang ini bukan untuk itu, untuk menempa rasa kita. Kalau di sini harus seneng-seneng olah rasa. Manut kapitayane Dewi. Terus iki tempatnya wong manekung ngleremke pikir. Terus bapaken kapitayan wonten ing Arja Wilangun menika bisa dikatakan untuk percontohan desa Pancasila. Karena apa? Di Arja Wilangun itu orangnya majemuk. Ada Hindunya, ada Katolik, Protestan, dan juga ada kapitayan Islame yang paling banyak Islam. Tapi di Arja Wilangun hebatnya walaupun banyak kapitayan, banyak agama tidak pernah selisih pendapat ataupun geger masalah agama, saling membantu. Ini hebatnya di Arja Wilangun. Jadi dulur-dulur intinya agama itu suatu ageman, baju. Agamane apa ae tujuane mantep marang ngarsaning Gusti sing gawe awake dhewe. Sing penting guyub rukun. Masalah nyebut iku kan urusane di dhewe, sing penting mantep marang Gusti sing gawe awake dhewe. Dulur, kepingin sing gawe awake dhewe, ayo belajar golek ilmu, istilahnya enggayuh tentreming urip, waskita wawasan kudu sregep ngaji rasa. Oke dulur, bersama Lingga. Kali golek Yoni. Yit Pak Prayit matur sembah nuwun. Nggih. Mo Pak Bimo matur sembah nuwun. Lemah teles pangeran sing bales, lemah garing pangeran sing baring. Lur dulur, Mbak Darmo modar tak mulai dikik. Sida dadi kutane sing dadi bukti lan nyatane titikake roh sejarahe.